Sampun kesupen nggih, sakderenge ningali didudul rumiyin tombol subscribe channel Galeri Sinden Indonesia. Matur suwun. Kula dereng nate dados manten napa pareng to, Pak? Boleh. Mboten dosa, Pak. Mboten. Oh, mboten. Nun sewu Nduk Afifah kelahiran tahun pinten Nduk Umi? Tahun 2004. 2004 Jabang bayi. Nggih. Kuwi walah wis. 2004 wis bayi cenger lahir. Nggih, Pak. Oh, nggih. Berarti sekarang umur piro? Dua likur. 20 ki basa Rolikur, Mbak. Rolikur. Oh iya, Nggih. 20 likur. Rolikur, Mbak. Ya, Kalau dalam bahasa Jawa itu rolikur. Ngoten. Rolikur apa rikur? Rolikur. Rolikur. Rolikur napa rolikur, Mbak? Rolikur. Ya, besok enggak apa-apa masih jauh. Aku wis 33 likur. Loh, kok Piye tau 33 likur. 33 likur, Mbak? Lah ya toh. Kan kamu udah dua-dua kan udah pakai likur. Ya. Berarti kan 4 likur, 5 likur, Rem. 6 likur, ngoten. 7 likur. Bukan. 25 tuh udah lawe. 25 tuh udah lawe. Berarti aku Oh, 33 lawe. Iya, Alah, betul. 33 Karo lawe. Eli saya marake mumet ning sirah. Nggih. Doakan kepada pengantin Mbak Umi. Nggih, mugi-mugi kagem temanten kekalih, mugi-mugi pinaringan wahyu jodoh. Amin. Bahagia selalu, ayem tentrem, ojo padu nggih, Mbak, Mas. Saya tak protes. Pripun? Gak mungkin dalam rumah tangga gue ra ono padu. Ojone berumah tangga, wong lagi pacaran wis do Pasti padu. Ra mungkin ra Oh, padu. iya. Nek ora padu perlu dipertanyakan. Oh ngono ya. Berarti Oh, komunikasi tidak baik. Tidak baik. Kuwi Oh. jenenge silent treatment. Berarti nek wis menikah kudu padu. Itu Ya ora bagian kudu dari ki ra padu. ngono. Padu ki bumbu. Ah. Bumbune wong omah-omah ben sedep. Ngoten. Ah. Ben saya romantis ngono to, Mbak. Nah, itu Oh. mengklarifikasi jenenge genahke bentuk perhatian yo padu kuwi. Oh, gitu. Nek padu terus ya ora Ya apik. rapi. Nggih. Iki Betul, lho, Pak. manuto karo Mbak Elisa sing wis pengalaman padu. Pengalaman padu 11 tahun nggih, Mbak. Ora sih, aku ki 11 tahun padune paling 2 tahun bisa. Iya, nggih. Mbak Umi, sakmenika lenggah wonten pundi Mbak Umi? Dalemipun? Wonten Solo, Pak. Wah, sampun pindah Solo mboten teng Ponorogo mleh. Mboten. Solonipun pundi? Kentingan. Oh, Kentingan. Nggih. Kentingan. Kentingan, kentingan. Kentingan. Kalau Iya. di Jogja ada juga yang agak mirip. Napa? Daerah Jalan Kaliurang itu. Namanya Kentungan. Iya. Kentingan kan Solo. Kentingan Iya. Solo. Di Jogja Kentungan. Oh, ngono. Jalan Kaliurang Cerak PLN. Cerak PLN. Oh, namanya kentungan. Ya itu. Pokoknya KM 8. Coba aja ke sono. Nek Kentingan ngendi? Kentingan kan Jebres. Solo, Oh, Jebres. Jepres. Iya. Ya. Oh, Sesuk tak dolan kentungan. gonmu. Oh iya. Iki lho ana layang iki lho. Nolayan. Saking Mbah Kakung. Wow. Pak Tugiman keluarga Bapak Suparwito nyuwun iki sesideman kembang rawe karo podang kuning. Wow. Wah. Tertanda Mbah Kakung. Lah iki ratune podang kuning zaman Pakai biyen Umi Afifah. Betul. Niku lak riyen to, Pak. Walah Iya ya. toh. Zaman semono. Niki neruske kuliah niki Mbak Umi. Napa, Pak? Tesih kuliah terus. Anu Pak, nggih pangestunipun mawon. Niki tesih cuti. Oh, cetes cuci. Nggih. Situ. Situ. Tapi rencananya gimana? Rencananya pengennya kuliah S2, Mbak. Oh iya. Ya, tapi cari beasiswa dulu. Nanti kuliah di UNES saja. Kuliah di UNES. Oh, kuliah di UNES, Pak. Di UNES RPL itu nanti dibantu Pak Warek 3 Pak Ngabianto. Oh, nggih. Ini Pak Ngabianto saya carikan mahasiswi baru UNES RPL. Oke. Nggih, Pak. Dadi UNES ben walah yoga sinden dualang tak jak irono kabeh. Ten UNES sedaya. Ning UNES kabeh. Oh, Sekolahnya enak. Gurune ramah-ramah. Dosennya
pripun, Pak? Oh, ramah-ramah niku kan Ramah-ramah, jelas. nggih. Kuliahlah di UNES. Udah kelihatan hasilnya lo cepet. Berapa tahun Pak Igit? 1,5 tahun? Iya, 1,5 tahun sudah selesai. Memang kalau S2 itu umumnya berapa tahun sih, Mbak? Lah kalau keset-keset itu sampai 4 tahun. Tergantung iku Tidak ada keset. waktunya. Kowe keset apa ora keset? Kalau cepet ya 1,5 tahun sudah selesai. Oh iya. Dari keset apa ora? Ya. Podang kuning dibawani Mbak Umi ya. Oh nggih. Iki request saking Mbah Kakung. Iya. Dugi saking dari Mbah Kakung menika nggih mengke nyuwun ninggal katresnan. Yang nyanyi Mbak Ima. Fans berat Mbak Ima. Oh, Ima Lovers. Lagu ini aku tujukan untuk keluarga dari Kalimantan. Keluarga dari Kalimantan sudah hadir kah? Nek Kalimantan nganggo kah akhirnya. Oh, pakai kah. Iya kah? Iya kah. Ayo Mbak Umi. Nadyan wujud temong peksi. orang yang papat lagi lahir. Ayo, aku isih kerasan yang ketingan akhir-akhir ketingan orang papat. Nggih Pak, nek jenengan niku pas kula 2004 jenengan berarti tesih napa? Bapak Rabi. Oh, Nikah. ngoten nggih. Nikah 2004. Cita-citane Mbak Umi dados napa? Pengen dados anu Pak, Napa? manten. Heeh, nek manten iki otomatis. Itu cita-cita wi. Pengen jadi orang yang bermanfaat aja Pak. Mbok Kuwi ya wajib. mbok nek pengen bermanfaat, mbok ndak dino ki ning omahe sapa-sapa melu nyapu, melu mbah-mbah. Terus pindah omahe sapa mesti Oh iya kok bermanfaat. aku dimanfaatkan. Pengen jadi orang Pak. Ya bener sing ngono. Saiki apa saiki posisi? Iki ketok nek bocah isih bingung urung duwe cita-cita. Ya belum punya cita-cita, masih apa itu cari jati diri gitu loh Pak. Oh iya. Ya masih merangkak. Semono merangkak. Cetok ngadek jek kok merangkak. Wasawenggan kung golek isi podang jenar. Mengki nggih nyuwun berkahe Pak Haji Haryanto mengki minggah panggung. Oh nggih. Nenenane Iba bunga engatiku nyanding bisa dadi tamba nganggo minir barang. Lah iya Mbak Umi.
Mbak Elisa bisa duduk di sini nggak Oke, apa-apa. siap. Biar Umi Hafifah Ratu Podang Kuning. Iya. Sebenarnya mau kacek setahun karo Awang anakku. Iya, Awang 2005 iki 2004. Iya. Kendel. Berarti kula sak putrane jenengan nggih, Pak. Yo sak anakku, Nggih, wis anakku. leres. Umi Hafifah Ponorogo, yo coba Podang Kuning Mbak Umi. Esok awan ning omah wis ora krasan. Luyuran anggur lek ising tak sayang. Obeng-obeng mitangku ora krasa Dangdutnya Mas. Ayo Jo, munggah kene Jo. Kancani nduk Umi Jo. Wis ora krasa
Jangkep ono Mas Jolang, ono Mbak Umi, ono Mbak Elisa kene sa. Kenalke Jo iki Mbak Umi. Oh, Iki nggih. Presiden Cakraningrat sing anyar iki. Walah kan nang golek-golek jos. Lho, bar iki langsung seragame Salim riyen, padha. Pak. Elisa bareng saiki bar iki seragame Cakraningrat. Walah.